¡Ey! ¡Ande, ande, lupus! Un combo, por Sammy. Yo que pague, pague. Ayo apa yo woyo woyo karena anak putri gau gau gai putrine kaya ngopo putrine sing ayu ayu kelating abang iku sing dadi arane aduh sibok kula boten purun nanging napa dhe aduh tiba kula boten purun nadyan ayu sisane si yuyu kakang Surya Raja apa yo aduh sibok kula boten purun aduh sibok kula boten purun nadyan ayu sisane si yuyu kakang biyungnya telak celup bae lho anak putri gau gau gai putri ne sing ayu rupane kleting uku iku sing dadi asmane aduh sibok kula boten purun bok bok sibok aku ora gelap nadyan ayu sisane si yuyu kakak putrine ala apa ayu putrine sing ala rupane ala yo yo kleting kuning iku sing dadi asmane loh aduh sibok asik kula inggih purun asik asik oyo oyo sibok kula inggih purun
pancen Allah iku kang tak anti-anti. Aku pilih sing Allah. Aku pilih sing Allah.